lan para sentana padha marak sega nang ngarsaning ingsun. Banjur rumangsa ana tandha pitakon penggalih ingsun rikala ngarep kan sira ingsun utus supaya tidak utawa rawuh ana ing Kadipaten Pasundan ngatakake lan mbuktekake Adipati Padukaloka sing wis pirang-pirang pisanan ora ngabiyantara ngarsaning ingsun. Apa wis kok tindakake? Mila sowan kula ingkang boten katimbalan ugi boten ngepasi dinten pisowan. Kaya Krana badhe matur perkawis anggen kula ngesti dawuhipun sinuwun tedhak dumateng Kabupaten Pasundan. Bener iki. Atur ketiwasan sinuwun Prabu. Ketiwasan sing kepriye? Sasampunipun kula saged sarembak kaliyan Adipati Padukaloka. Anggenipun boten sowan wonten ing Kraton Majapahit punika dipun sengadi nggih boten karana karepotaning kadipaten utawi gerah. Nanging sedyanipun balela uwal saking regeman dalem. Balela. Tembung balela kuwi ora gelem ingsun perintah. Leres Wal saka reh-rehan ingsun. mekaten inggih. Haryawa. Paring dawuh Sakwise kaya ngono pratelane Adipati Padukaloka ki balela. Apa mung cukup kan sirot muli bali? Apa nuhoni panguasaning ingsun kang wis ingsun paringke marang sira? nggih jumbo kalian dawuh dalem Purbawasesa sinampiraken wonten pundhak tengen kula perkawis kedah rampung ing kalenggan kula dumugi wonten ing Pasundan. Nanging tadah duka ingkang kathah ngantos dumadosipun pasulayan perang antawisipun Pasundan dalah Majapahit dan dalah Majapahit